Sapa sing wareng nyekar? Mbak Titot. Tatin kok Titot ngono. Titot ki jeneng cilik biyen ora kena disebut saiki. Tin. Heeh. Ndak kademen. Ha iya, nggo nyuwara-nyuwara. Ha iya. Napa, Pak? Hah? Napa? Nembang, Pak. Bal-balan yahin. Ayo aja ngono kuwi ora nembang, Trin. Sing kepenak ya sing gayeng, sing linabuh ngetokke keringet, men ora adil, adem. Heeh. Men ora adem, ya. Apa? Oh, wonten nyuwun sing gerajakan. Eh? Mau nyuwun gerajakan. Oh, engko kembang rawene ayu. Ya? Nggih. Amati setuju kowe wong sing nembang wong liya kan nggih ya? Nggih. Iki piye iki kok mung liwat. Kok tindeke kene siji. Boyo men kowe ora. Mangga Mbak Tatin. Apa ki mau? Gerajakan. Hah? Hah? Gerajakan sing cetha. Lambene mengoko wis ramune. Gerajakan. Nah, semangat ya gerajakan. Ngetes e. Ngetes dengkulmu melocot. Jek krungu ora ngono lho. Lah krungu cah tengene. Yuk. Sik kae sing ngendang lagi. Kok yuk piye ta? Nggih bawa ta, mboten ta? Lho, ayo nganggo kok ya ndawake wektu mene bubarke padang. Oh, iya. Ya. Mamiat mayun eman Suasanane ora kaget aku. Saya. Cah gleleng e. ora kaget po. Ora. Kok jondil? Hah? Kok jondil? Ayo biasa kok ya ini. Mung ngetrik kok iki wong kaget. Oh, ngono men do puas, do seneng. Men piyaga ki do bungah atine. Aku nek mung gawe kaget piye gawe luwih iso. Tenan. Delon ditenono. Sesuk. Besok Selasa esuk. Gawe kaget piye luwih marai sok. Oke, boleh. Ampun Pak Petro. Nah, ngene ra urung ya njaluk ngapura. Gawe kaget sinden ya iso. Ajak kira. Engko rak kowe buka amplop ra. Loh. Kamen semene. Dok terus lemes lusuh. Gandeng pelambiangan nyerah bayi nuswan Den kok menyang to, Mbur. Oh, dengkel. pianyu wangi
Wong loro langsung guyu to kae. Sik cano jare aja gelo. Kowe mau meni piye to jane? Ora muni piye-piye. Kulon kono wetan segara yo. Udu ya kita emang Ora. dhewe. Aku ora krungu, ora usah dibahas nek ora krungu. Krungu ya? Sinden kupinge rusak. Wetan segara. Laran kecil, kowe anggere sesuk apik tenan tin, ling nembang, tak jak sesuk. Ten pundi? Malam Kemis Ten pundi? mancing. Mancing mosok dadak nggawa sinden. Apa? Nyekel apa? Nggo ngundang sidat. Oh. Tak kira nyekel sidat ngono mau. Lar lan kidul alas angker kang kaliwat lewiat Belam biangan aja deng. Ngapa? Kok mak ngapa? apa najeng muni jenengan cek omong piye Parjo aja tak tanah India ku meliaring ku meliaring taman Sari Nuswan Tara langsung ya deng plek lho. Apa sing niku ae? Oh, anu kok gerajakan ding ya. Piye Mau niku? gelangane lali aku. Nek tak gelang. Oh, kendangane angel lho, Tru. Gampang. Rasa datang aku pengendang kuwi kene kendange kek pangkon kuwi kendangane nang Banyuwangi wae. Aku cukup Banyuwangi. Pulo ning pinggire Banyuwangi aku iso ngendangi. Pulo ngendi wi? Lha ya ampun ana ora. Itu cangkeme elek suwe-suwe. Ya, monggo. Gerajakan
Iki mau jenenge Gerajagan Banyumas, Banyuwangi.